olahragawan ini. Makane, Jo. Nek mangan tanggalan ku yo Jo akeh-akeh. Ya apa makan tanggalan? Lah kuwi tanggalan piro sebentekno? Tanggalan sak kol mbok entekno, mulane kowe iki ya kok tanggalan. Dadi ra iku koyo kertas ngono ya. Tegese kok tanggalan kuwi wis kokean umur. Kowe ora ngerti umurku. Lagi 18. Ah, ora. Ya piro? Umurku kuwi 59. Heeh. 59. 59 tahun. Lah kuwi rencanane. Kuwi digaris umurku kuwi rencanane 250. 250 apa? Tahun. Apa rasane saya tekle. Kok tekle piye? Lah wong lagi 59 kuwi mlaku wis ngene kok. Iki gaya lho, Mas. Gaya? Gaya ning ngene iki. Aku dadi wong iki sing menep iki dulurke sing alus ngene iki. Jo. Awake dhewe kuwi. Sapa awake dhewe iki? Ora nek ndase piye? Hah? Kok awake dhewe iki lho apa nek ndase? Lah iya tegese kowe karo aku kuwi lek awake dhewe. Lah iya tegese tanpa ndas. Oh, salah ya? Salah. Ya, awake dhewe nganggo ndas. Awake dhewe sak ndase. Sak ndase. Kuwi sajeke kok mung dadi batur. Lah pengen ngrubah nasib apa piye? Ayo jelas. Saiki ngukur SDM. SDM, sumber daya manusia iki penting. Rumah saku susu kedaluwarsa. Ora kuwi. Kuwi jaman nom-nom aku biyen kakean. Ngakoni to kowe? Yo. Mergo SDM kuwi tegese kawruh kuwi pancen bener. Nah. Kok seni joget alus-alusan ngene iki model Jawa Tengah. Kuwi Jawa Tengah. Nah. Jawa Tengah, Ngayogja, Mentaram kuwi padha. Ya to. Lah nek Jawa Wetan. Jawa Wetan iki terutama Remo. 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 Kowe wajahmu tak delok kaya wong Jawa Timuran kowe. Ndurem. Ndurem merecong. Ndurem tedung mlekok ketorokan. Tedung mlekok kuwi nggih. Ayo tedung mlekok ketorokan, turu mlungker ketrocoan. Kuwi jarene kono tojudinak iki apa sih? Embuh dheran kok. Kowe iki wong kono kok ora ero. Tojudinak. Lah kok wis suwi ning daerah Jawa Tengah. Nek jarine tojudinak kuwi lungku sing kepenak. Terus ngapa? Ndurmak keberen. Ora kebelet kok. Keberen kok belet. Oh, keberen. Piye kabare ngono lho. Sae-sae. Nah. Esae-sae. Esae-sae tesati. Lek kowe pengin latihan Jawa Timuran. Heeh, aku sampe ajarana Madura ta. Kowe tak belajari taring remo. Taring remo? Tak delok wajahmu lak mudeng remo. Piye taring remo ki? Langku aku sing ngendangi. Terus alat kendang aku tak kendangane. Ya kendangane yang cukup iki bae. Congor. Heeh, aja congor to. Tutuk. Sing rada alus titik cobrot. Ya, kuwi arang semene. Heeh. Terus? Nah, sing ngono. Yo gawe sampur kok. Heeh. Dong ging remong no. Sampur sik ya. Oh sik, anu golekno lingguh aku. Yo dene musuh wong loro iki ngene iki. Nah. Terus meneh. Wedange yo ora. Ora usah. Wedang sego. Lah opo jagong? Wong latihan kok kere. Mangsaku. Saiki kok ana? Kok ana? Aku sing ngendang. Oh iya, kok kene. Berbuding kono. Ning nu nu detak entong-entong, entong-entong, detak entong-entong, tong tu tak tu tong.
nang ndetak ndetak detak ndetak. Metuku kapan? Kere. Heh. Metumu. Kuwi ngenteni lek tong ngono ngenteni. Oh, metuku ngenteni tong. Ya. Ngomong. Ning nung blak dudet dedak tong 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 ngedetak ndetak detak tong detak. Eh tung tak tung tong. Ndetak nung ndetak ndetak. Ndung tak tang. Niki dikake penonton apa? Tang ndintong ndinta. Tang. Tang. Oke. Oke. Tang kire. Kuwi ngapa klunah-klunu iki? Golek itong. Aduh. Tong iki kodene kendang ya. Heh? Tung tak tung tong iki ceriske Jawa Timuran. Ora ndak ngenteni tong, golek tong iki ngapa? Lah kuwi maune jarene nek tong metu, lah tong endi? Maksude. Oh, dadi tong iki cangkemmu ya? Heeh. Oh iya. Tong ning plak dudene detak entong-entong, dentang entong, detak entong. Dintak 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 dintak. Aku jadinya ngeremo pada merasa lewer wih. Lah aku jupi ya udah dikandani ya. Gai sampur lho. Oh gai sampur, ngomong. Bah, ngelatih ngeremo ini malah budrek. Ning numplak dudet dintak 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 dintak. Ayo sida pengajian apa ora? Heh. Kowe iki ngremo apa? Hah? Kowe iki ngremo apa petadilan? Lho lah jare kon diae sampur. Sampur ora kaya becet ngono kuwi. Lah terus? Dikene kene lho. Oh, ngomong. Karo cah mahasiswa iki ngomong kudu jelas. Mahasiswa samin kuwi. Aku iki lulusan S3 kok kayak S nganti pilek. Nah ngono kuwi. Kok njrimpet? Ya rodok ngono kuwi. Tetep didobel ngene lho. Aja nemen-nemen ndak ketekak gondungmu malah. Wes ngene weh. Ya ya ning numplak udan detak entong denang entong detak entong nang entong tung tak tung tak nang nang entong denang entong detak entak denang tung tak detak entak denang entong nang detak denang tak tung tak tung tak kok tong ae to liyane tong apa ora eneng iki kok genti ngono lho ora ngono iki kodene kendange ngono kuwi. Tung tak tung tong. Lah tong iki cekeker ngono lho. Hah? Tung tak tung tong cekeker. Oh, tung tak tung tong cekeker. Ning nung tak nuden detak dentong dentang dentong detak dentong dentang dentong tung tak tung tong cekeker. Kere. Dentang dentong detak dentong tang tung tak detung tong cekeker. Mudaro. Lah piye to kok repot. Cekekeri cara Jawa Timur. Lah jarene nek tungtong ki cekeker. Tungtak cekekeri ora usah diomongne. Oh. Tungtak tungtong ki tanjak, oh. Gitu. Lek wis tanjak plek, sambure diguwak. Nek nganggo tanjakan ki menggah-menggah lho, Jo. Ora, munggah, ngene tancep ta cara. Oh, tancep. Tungtak tungtong ora usah diomongne cekeker. Lah kuwi tut sambure. Ora nganggo cekeker ya. Ora usah. Langsung sambure diguwak. Oh, ya. Ayo balik. Ning numplak udan detak dentong dentang dentong detak dentong dentang dentong tung tang tung tong tong didetak nong tung tang tong. Iye meneh. Lah jare sampure kan gua. Iso tante mindasku dhewe. Hah? Tante mindasku dhewe. Lah uang kita sih digugu apa nih? Ya cangkeme. Lah iya jari nih tung tak tung tong sambure kon gua larang tak gua. Ora diwak ngono kuwi. Lah piye?
mas udah sampurin sebelah-sebelah ini lho. Oh sebelah-sebelah ngomong-ngomong jikuan. Nah kuih tam siap. Ha ha tungtang ngentak to ditak nang ditak to tungtang tungtang ditak nang ditak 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 kuwi jane golek nyamuk piye kowe kok nganyelke to kowe guru kaya ngono kuwi muridmu minggat kabeh la jarene ora entuk dikuwak kon sabet-sabetke sampure la iki lek ya wis lho krem ora disabetke ngene iki. Lah piye? Diseblakne lho. Oh, diseblakke. Dadi seblakke ya. Seblakke. Ha. Oh. Ning no tak tudeno detak ndunta dentang dentang detak ndunta entang ndunta tunta tunta. Modara. Kowe engko upama ora ning hukume ngono kowe tak bunuh, Jok. Guru kok angel pol. Tari ngremong tegese diseblak niki ora ora tot. Lah jare kok nyeblak-nyeblake tak seblak-seblake. Apa enek? Ngebutke sak ngebutke. Seblak iki ngene lho, maksudku. Nah, kok ora tot. Ngene ora iki ora tung tak tung tong. Lah ngono. Lah nek kowe iso ngopo kowe ora nglakoni? Lah ngono. Kok dadak kowe iki tak latih ngono lho. Wes ora latihan kok tak privat dhewe nang omah. Ruwet karo kowe. Engko tak nyetel CD. Apa nanu anu ae? Apa? Golek dokter. Nggo apa dokter? Ya nglatih kowe iki lho. Lah aku bar nglatih kowe nek darah tinggi kok. Alah wong ora usah nganggo dokter wong kowe ya wis stroke. Sing stroke sapa? Hah? Wong Ipang lho. Ya, ini lho Jo. Piye? Iki kahanan iki tentrem ya ora, guseh ya ora. Saiki fenomena alam iki ra enek-enek wae. Contone kaya NTT, ya to, kuwi ana gempa. Gempa. Lumajang, gununge watu. Nganti mutah-mutah. Merapi. Merapi iki wis dehem-dehem. Mula sangka kuwi wong kuwi ya kudu ndonga aja mung nengenake marang tegese bondo donya ya to enek ning kertho bondo donya nah ngebut-ngebutan ya to ngebut-ngebutan tahun baru kuwi ngebut-ngebutan lho enek kejadian kuwi apa wong bojo lali kuwi piye kebut-kebutan to heeh tek enek kuwi wong kuwi enak-enak numpak peda, plek tabrak ini, wih, susunya pecah. Wah, medeni lu ya, Jok. Siapa yang medeni? Lah, aku jari susunya pecah. Susu gendel itu lah. Wah, alah. Susu gendel lah. Oh. Asal ini perkara, perkara susu. Oh, ya, kayaknya tak teko nih. Iya. Apa bedane ASI karo susu kaleng? ASI karo susu kaleng. Lek ASI iki kena air susu ibu. Lek susu kaleng iki air susu umum. Nah, kuwi keliru. Lah piye? Nek susu kaleng, heeh. Susune diombe bapake. Kalenge nggo dolanan anake. Heh, kuwi nek susu kaleng. Nek susu ibu susune diombe anake anune adae anak kuwi dadi rumah tau nggih dolanan bapake no piye aku ora omong lho asumsimu ki aja jero-jero lho ya pikiranmu asosiasine ning kono kuwi kok lah saiki jo tak tekani neh piye apa bedane kurungan manuk karo sarung modar we iki nek ora lulusan S8 ora kelakon iso jawab. Aku kuliah dhuwur banget lho. Nah, iya. Apa bedane kurungan manuk karo sarung? Lek sarung saka kain. Heeh. Lek manuk ya wis kewan ta. Ah, kleru. Lah piye? Salah. Nek kurungan manuk, manuk kutut kae dikerek, nyelo dhuwur, manuke ra ketok. Heeh. Ning nek sarung
nyelot dhuwur, nyelot dhuwur. Ketok ngono kuwi. Ayo. Ayo. Kae ora ketok. Arep rusuh kowe. Ora rusuh. Lah, kabeh mau kuwi kudu diwaca, digagapi. Asumsinya jangan terlalu parno. Oh, parno peniti gamelan ding ya. Ora ngono maksude. Nggih. Yeah. Lek penerangan ngono kuwi kudu sing cetha, sing genah. Lho lah ya kuwi. Lek ora ngatek genah tenan, iku peristiwane dadi hoak. Apa masuk angin? Kok oh, berita hoak itu? Oh, bohong. Nah, ngono kuwi lho. Nah, iki ngene, Jawa. Nggih. Kowe karo aku kuwi wong Jawa. Lah iya. Kudu ngeladi olahing budaya Jawa oh, jalaran. Kaendhaning budaya kuwi bisa ngukur derajating bangsa. Mm-hmm. Ya to? Kuncaraning budaya nemahi luhuring negara. Nah, aku nek ngene iki meletik utekku. Nah, wis dinting. Aja turu. Ngilmu iku kelakone ganti laku lekasela warga nenonan lekasekas nyanto sani satya sampun wanci ing madyaratri mancine pun medal sop. Iki anu jo kintuk titipan ya. Iki para pamirsa iki mau wis pikantuk iki ha? Sengko dosting ya tadi iki tali tresno ya oh, tali ya. Tresno karo budaya iki awake dhewe kudu nelakake gunging panuwun marang iki apa isine aku ya ora roh ya iki saben pamirsa ingkang rawuh mirsani seni ketoprak Bali Kambang pikantuk iki dosting iki oh iya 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 ya. Iki nek tembunge keren sponsor oh iya ya dosting iki apa sih aku ya ora pati cetha sabun ya. Ya Jo. Ya. Dolanan nglipur ati Jo. Sing beda karo padatan ya. Aku sinom woyo-woyo. Oh. Wah, ya ta? Ya. Nula dolaku tomong. Tumra olahraga kira gawe senenge Mariono wong agung ngeksi kondo saya kan ngantuk. Ngantuk. Tekan di Sudi. Ya ah. Ya Kepati. Amar. Su.
Neng aja nemen-nemen lah ngate kebablasan. Pinapsu topo prata loro dadi ora amamangun karyo natias sing sesomo ayo kuwi lek tantane boyo-boyo kuwi cara wong lagi karon sih. Heeh. Amemangun karya nak dia sing setak tak tuntang dentang dentang kalem tak tuno dentlan tak tun dentang deng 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 tuntung gentak jos nah ngono. Jreng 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 adung tung dentak jos nah. Jreng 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 adung tung dentak jreng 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 adung tung dentak jos. Oh layak tanggamu akeh sing meteng. Rumang saku. Ya. Sangkas. Pisan kas apa ya? Baca. Anu. Tembange Via Valen. Iki Via Valen, penyanyi dangdut. Ya, oke. Oke, kami tampilkan satu buah lagu untuk Anda yang bernamakan dangdut. Lagunya adalah Capek Gunung. Oh. Via Valen kok njuk Capek Gunung. Loh, ora apa-apa Capek Gunung dipermodern kok. Saben wengi nyawang jenglenge ya konang ya enak ta lek obah boyo aja nemen-nemen lho aduh jo ngopo kowe kebangetan lek jenggleng jo iki njur ora iso balik. Ya dibaliknya alon-alon. Yen memajang mungkaro janur kuning. Ngombe, ngombe, ngombe. Aduh. Wadus. Kembang wae weton gunung. Eh. Wes. Eh. Bacot penak e, Jo. Pacitan sarwi. Rasa-rasa bar do madang mau panas.